Apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok yo sampun nesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mecucu emanen panas statusmu dak beda karo atimu rungono tambangan manisku yo sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayane mbok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyang najan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancanine saben dino yo sabiarane cintaku mbok yo sampun nesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mecucu emanen paras statusmu dak beda karo atimu rungono tambangan manisku yo sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayane mbok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayang ora bakal goyah najan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancanine saben dino ayo goyang mas cintaku mbok yo sampun nesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mecucu emanen paras bagusmu dak beda karo atimu rungono tambangan manisku yo sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayane mbok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah najan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancanine saben dino aku bakal setia
Wah sih. Wakil Luar biasa. Jessica.